Seng golek kanggo mamae Willy sing duwe wilayah Bongas Jamban wong sing paling ayu. Bunda Eteo, ayah Eteo, wong lang gedweta. Kanggo Bunda Depi, Bunda Santi, Mimia Clara sing duwe suka selamat. Bunda Satria sing duwe tuklaban. Tanggul kali prawan anane loh kidul dalan ning arep tempat hiburan nanggui laki-laki demenan mamai Jaki Mas Oo Yayu Aan Mime Bayun Bunda Willy alasan arep nyedot banyu nyatane kan selingkuh buktine kula sing weru ning dompet ana fotone wong ayu. Kanggo Mimi Chandra sing duwe kantin Chandrasari, mamae Uje sing duwe Hongkong, mamae Willy wong Bongas Jamban. Kanggo Bapak Haji Dakir, Mas Oong, Yayu Aam, Mimi Bayun, Bunda Satria. Duwe laki nyendu alkohol kerjane mung nyekek botol walurae warung cedol. Kanggo walura patron Bunda Ina sing duwe suka melang, mamae Willy sing dadi lerane ngati ketangguan bohong irabi tapi emong disalahi Nok Nur Abibah alasan arep nyedot banyu Nok Nur Jana nyatane ana fotone wong ayu. Masih dibingkis kanggo Pak Lurah Patrol Bunda Ina sing duwe suka melang, kanggo Kang Iwan sing duwe perapatan, kanggo mamae Willy sing duwe Bongas Jamban. Mamae Willy sayang, mamae Willy matur kesuwun. Kerjane mung nyeket botol Mama Willy warung cedol. Mamae Willy kanggo Papae Jaki Bapak Haji Dakir Mimi Hajarum Mas Oo. Ketangguan bohongi rabi tapi emong disalahi Mas Dede ning pinggir tanggul kali prawan.
lawan Bunda Eteo.